Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam damai, salam sejahtera. Bung Swastiastu, Namo Buddhaya. Para kadang sutrisno sedaya-pun. Mugia ing wekdal menika tansah pinaringan pepadang sedher berkas kesarasan lan sedaya gegayuhan ingkang kasempatan. Ugi ditepiaken saking nir ing sambikala. Ditepiaken saking sedaya bebaya, sedaya sengkala. Saderengipun ngapunten nggih. Kula namung berbagi informasi kemawon, namung sharing masalah pitutur ingkang sae, pitutur leluhur kala rumiyin. Mapirin nggih. Ing wekdal menika kula pengen sekedhik nggih menika ngupas masalah hakikat kitab. Saderengipun ngapuntene niki basa kula mengke tasih gaduh-gaduh. Para kadang sutrisno sedayanipun belajar kajian-kajian kehakikatan sampai dengan makrifat dari buku dan literatur ugi dipun bimbing dening guru ono utawi mursyid. Saestunipun namung sekedar nggih menika mbikak dalan utawi ratusan supados nggih menika kita saged membuka kitab hakikat lan ugi makrifat. Nggih menika napa? Nggih menika papan tanpa tulis ning saged dipun waos. Inggih menika hati nurani. Papan tulis ingkang boten wonten hurufipun, wonten tulisanipun, boten wonten seratanipun, nanging saged dipun waos. Awit huruf-huruf boten inggih menika terletak ing salebete kitab menika. Menika salebete kitab kertas nggih. Kitab ingkang ditulis. Nanging salebete nggih menika napa? Setiap lampah panguripan kita, setiap langkah kehidupan kita. Menika ingkang kita raosaken, ingkang kita alami saben dintenipun ing alam pageksanan menika. Ing madyaning pageksanan agung menika. Inggih menika napa? Kitab kehidupan. Ringkesipun nggih nika kitab kehidupan. Tulis tanpa papan utawi menulis tanpa papan tulis. Papan tulis utawi tulis tanpa papan bulet ya. Apunten nggih. Demikianlah kode rahasia ilmu hakikat dan makrifat. Nyantai mawon nggih, boten usah buru-buru. Niki soal pitutur miturut kula niku adiluhung sangat nih. Pitutung luhung saking para leluhur kala rumiyin lan dikupas malih dumateng para waskita. Monggo kita mampiri. Dados papan tanpa tulis menika inggih menika napa? Hati nurani. Kula bali malih hati nurani kita. Inggih menika kesadaran ilahi kita. Lan tulis tanpa papan inggih menika perjalanan hidup kita. Perjalanan gesang kita inggih menika makna saking perjalanan pengalaman
hidup kita, urip kita, gesang kita ingkang kita alami lan raosaken. Yang mana kita sendirilah yang menjadi penulisnya. Oke. Berarti pun kula napa kita kiyambak ingkang dados napa penanipun, pensilipun. Dan alam semesta jagat ageng menika dados napa kertasipun. Kita dados pena, alam semesta dados kertasipun. Menawi ngoten nggih. Tapi para kadang sisa beli sampun paham lah bab menika. Mungkin sampun dipun wejang, sampun dipun tuturi kali para waskita bab menika. Kula namung sharing mawon. Ngapunten nggih. Ilmu-ilmu Gusti Allah ingkang dipun pancarkan ke dalam hati nurani kita nggih menika saestunipun tasih berbentuk cahaya yang bermuatan kode-kode informasi lan keilmuan dan tersimpan di alam bawah sadar kita yang terdalam. Menika wonten ing salebeting hati nurani kita di level kesadaran ilahiyah kita yang mana untuk menerjemahkan serta menenkripsinya kita harus membacanya secara langsung di dalam lampah kita, lampah gesang kita, perjalanan hidup kita. Lah nyerate pripun? Nggih menika menuliskannya sendiri, nggih menika salajengipun maos piyambak membacanya sendiri dengan tetap berpedoman pada nggih menika cahaya ilahi yang ada di dalam kesadaran ilahiyah kita. Menawi miturut kula nggih menika renteke ati. Kula simpulaken ngoten. Tapi para kadang kusutresna sampun paham sedanten lah bab menika nggih. Ngapuntene. Selajengipun maka sebab dari itulah ketika ada sahabat yang mungkin sok sufi terus sok paham lajeng menukilkan dalil-dalil ayat yang tersurat dari literatur kitab kertas. Kula menawi mireng niku nggih pripun nggih? Paling nggih mendel mawon. Salajengipun namung ya nggih mesem mawon lah. Karena saya tahu dia masih buta huruf. Ngapunten nggih. Biasanipun nggih menika nukel-nukelkan dalil-dalil ayat nggih umumipun nggih pinten nggih? Pinter pripun nggih? Pinter teori. Prakteke mungkin nggih boten ngertos nggih. Ngapunten nggih. Nanging kula bakalan menunduk hormat dumateng sahabat ingkang napa menceritakan hikmah kehidupan ingkang dipun critakaken dumateng kula. Nggih menika hikmah kehidupan saestunipun nggih menika huruf-huruf saking kitab ingkang nyata dan tidak ada keraguan di dalamnya. Diperjelas
dening Gusti Allah inggih menika alif lam mim alam. Inggih menika hikmah kehidupan. Menawi wonten sahabat ingkang reos tentang lampahe, tentang gesange, tentang hikmah-hikmah kehidupane, kula nunduk hormat. Soale sahabat menika sampun mangertosi nggih menika kitab sayatosipun kitab sejatine kitab hakikatin kitab nggih menika ingkang wonten nurani. Saged maos kitab ingkang wonten nurani. Inilah kitab yang tidak ada keraguan di dalamnya. Allah kan ngendikane ngoten nggih. Inilah kitab yang tidak ada keraguan di dalamnya. Di dalamnya niku niki kula manahi nggih menika. Di dalamnya niku hati nurani menika kan jujur nggih. Boten saged bohong menawi kita saged raosaken. Nggih menika bab ada kitab nggih niki kula sekedhik sebagai tambahan wonten nggih wekdal menika nggih damel catatan kemawon damel ibarate nggih damel nggih sharing kemawon kula pikantuk nasihat, pikantuk pitutur saking sahabat kula. Inggih menika menguraikan tentang inggih menika misteri alam semesta. Kirang langkungipun mekaten bilih alam semesta menika prinsipipun sadereng terjadi alam semesta menika wonten 5 komponen utawi partikel ingkang dadosaken napa sampurna ing alam semesta menika. Inggih menika napa 5 komponen utawi partikel menika inggih menika energi, ruang dan waktu, materi, lan informasi. Nggih kita cobi nggih kita kupas tunggal-tunggal masalah menika. Energi nggih menika bahwa alam semesta ini diciptakan Gusti Allah berbahan dasar energi. Itulah saat-saat awal kejadian alam semesta. Sesaat setelah meledaknya subkosmos sebagai cikal bakal terjadinya jagat raya alam semesta menika nggih. Niki saged dipun pahami nggih akal. Saat itu yang ada hanyalah lautan energi semata. Salajengipun nggih menika ruang lan waktu. Bersama munculnya dengan lautan energi setelah terjadi peledakan subkosmos, Gusti Allah menciptakan ruang dan waktu sebagai wadah untuk proses-proses yang berlangsung. Ruang sebagai pembatas posisi dan keberadaan. Waktu sebagai pembatas umur atau usia proses. Sehingga ada waktu awal dan waktu akhir. Awalu wal akhir. Oke. Ruang dan waktu yang menika damel napa? Makhluk, damel ciptaane. Ya ruang kan wadah. Waktu nggih menika proses utawi jangka utawi umur utawi usia. Jadi ing wonten donya menika boten wonten ingkang kekal. Sedaya saged hancur, sedaya saged binasa.
Selajengipun materi. Berikutnya diciptakanlah materi, dan itu materi adalah bentuk lain dari energi. Kalau menawi materi kan sampun diumpamakan gimana Pak, sampun menggumpal nggih, sampun berarti terjadi pemadatan. Kalau materi, kalau energi kan dereng, energi kan tasih berupa napa, berarti niku gas, berarti niku napa, aliran kados pripun nggih, kekuatan hawa ngoten nggih. Tapi nak menawi materi nggih menika sampun menggumpal sehingga membentuk segala jenis benda pengisi alam semesta raya ini. Itu materi. Energi lajeng dados materi, terjadinya proses menika materi saged dados napa, menggumpal dados napa kemawon kados to mungkin nggih watu, gunung, napa tumbuhan, hewan, mau piring. Ya menika materi boleh diumpamakan sebagai energi yang menggumpal sehingga membentuk segala jenis benda pengisi alam semesta raya ini. Materi dan energi bisa bolak-balik berubah satu sama lain. Sekali waktu energi berbentuk materi, dan di waktu yang lain materi berubah menjadi energi. Sampai kini ngantos sakmenika. Para kadang Krisna mungkin saged Pak memahami lah, mungkin sampun, mungkin kalau rumiyin waktu sekolah mungkin dipun sampun diajarin lah bab-bab menika nggih. Nika cuman damel sharing kemawon. Lan selajengipun nggih menika informasi. Dalam waktu yang bersamaan Gusti Allah menciptakan informasi sebagai pengisi dari segala keberadaan. Karena di setiap energi, materi, ruang, dan waktu terdapat informasi berupa kode-kode yang memiliki arti dan makna. Informasi itulah sebenarnya menjadi inti keberadaan segala sesuatu. Ini perang penting no informasi menurut. Informasi adalah kalimat atau kalamullah Sang Maha Pencipta yang disampaikan sebagai pesan-pesan kepada makhluknya. Informasi itu kados ilmu, ngoten nggih, ilmu. Nggih menika kitab, hakikat kitab nika. Salajengipun sing kuasa ngangken maos, ikra, membaca ingkang wonten nurani. Di dalam semua benda dan makhluk itu ada pesan yang bermakna, juga di dalam ruang dan waktu ada pesan dan makna. Tanpa adanya informasi, segala yang ada ini menjadi tidak bermakna. Saged dipahami nggih nika nggih. Informasi menika nggih menika meresap ke dalam energi, materi, ruang, lan waktu. Dalam bentuk kombinasi kode-kode atau tanda-tanda, dalam istilah bisa disebut dengan Al-Quran, kitab, kalamullah. Ibaratnya huruf-huruf yang membentuk kata, membentuk kalimat, membentuk paragraf-paragraf
menjadi bab atau jilid, dan akhirnya menjadi buku. Saged dipun wastani nggih menika kitab kertas ingkang dipun cetak, ingkang dipun tulis kangge tangan napa diketik nih, dadosipun kitab kertas. Sapunten nggih para kadang sesa. Kita namung berbagi informasi mawon nggih, sharing mawon nggih. Selajengipun kita pun sebenarnya boleh jadi bisa mengetahui cerita di bab-bab selanjutnya meskipun kita masih berada di bab awal. Misalnya lewat dejavu. Napa niku dejavu niku? Nggih sekedhik kang kula mangertos nggih. Untuk yang belum paham dejavu yaitu suatu perasaan yang kuat serasa pernah mengalami persis seperti peristiwa yang saat ini kita alami. Mbok bilih para kadang sutresna bab menika sedaya sampun ngalami lah nggih. Nggih contonipun nggih kok wonten benak, wonten pikiran kok batin. Duh. Kok aku pernah neng kene ya? Kok aku tau neng kene ya? Padahal kita dereng nate tindak mriku. Mboten nah dereng nate semerep tempat niku, tapi kita ngraosaken nggih menika seolah-olah kita sampun mangertosi tempat menika. Ingkang dipun namikaken nggih menika contoh sederhana nggih tentang dejavu. Padahal sesungguhnya kita belum pernah sama sekali mengalami sebelumnya. Atau kita saat ini beberapa kali melihat seorang atau sesuatu, namun setiap kita dekati ia menghilang karena memang sungguhnya ia tidak ada. Nah, siapa di antara sahabat yang pernah mengalami dejavu ini? Mungkin saged dipun padosi mengke tentang dejavu menika. Namun contoh sederhana kemawon. Kita adalah salah satu aktor dan aktris di dalam cerita buku tersebut. Maka kembali ke masalah hakikat kitab menika nggih. Kita adalah salah satu aktor dan aktris di dalam cerita buku tersebut. Dalam skenario-nya kita sedang mengendarai kereta waktu dari masa lalu ke masa depan. Kita melalang jagat, melintasi ruang, melintasi materi dan energi, melintasi berbagai peristiwa dan informasi. Bahkan aku mengembara di dalam badan sendiri. Jadi misalnya pemahaman sing niki, aku mengembara di dalam badan sendiri. Mungkin para waskita nggih, para ahli-ahli spiritual, ahli tasawuf, mungkin kaum sufi, kaum saleh ingkang mengatosi bab-bab menika mengembara di dalam badan sendiri. Menika ranahipun sampun ranah batin niku nggih. Tubuh kecil kita, tubuh remaja, tubuh dewasa menua lalu mati hingga badan hancur kembali ke tanah. Kemudian ke alam barzah sampai kembali lagi ke zatnya. Yang semuanya itu sudah ada dan tertulis dalam buku semesta ini. Saged merenungi, saged memahami, mungkin nggih sami paham nggih. Mungkin para kadang sedaya sampun dapat pikantuk wejangan bahwa pitutur muga saking guru-gurunipun. Mungkin nggih maos-maos buku napa kitab bab menika nggih luwih kadang luwih paham lah bab menika nggih.
Kereta waktu tak pernah berhenti. Kereta terus melaju ke masa depan. Dan siapa yang lengah sudah pasti kehilangan momen sejarah hidupnya. Dan tiba-tiba ia sudah sampai di terminal terakhir, di mana ia harus menyelesaikan perjalanan, yaitu terus melanjutkan perjalanan ke alam berikutnya. Seluruh peristiwa di dalam buku itu tak lebih adalah cerita tentang diri sang pengarang. Dia bercerita tentang masa lalu, masa kini, dan masa depan. Yang itu adalah dirinya. Dia pun bercerita tentang bahagia dan juga derita. Yang itu pun adalah dirinya. Semua tentang drama kehidupan ini dia ceritakan dalam buku tersebut. Dan itu adalah dirinya juga. Kita adalah pembaca buku itu, tetapi kita juga adalah pelaku cerita dalam buku itu. Dan itu pun adalah dirinya. Kalau paham mantos mriku nggih, soalnya niki nggih radi pripun nggih, perlu perenungan ingkang lebet sangat nggih napa menika. Sejatosipun kita fana menika kan misale dipun pahami ngangge akal kan mungkin nggih mboten masuk akal ngoten tapi pelaku spiritual kan saged memahami menika. Nggih kita sareng-sareng belajar nggih masalah bab-bab menika. Menika nggih ranahipun sampun hati batin supados saged memahami nggih menika ingkang ranah-ranah batin. Dia menempatkan kamera di seluruh penjuru kehidupan agar kita bisa menonton serta memahami isi cerita yang lebih utuh. Karena skenario cerita yang harus kita lakoni atau perankan ini tidak diberitahukan di awal cerita. Apa nih? Sangat dipahami ya. Kisah atau drama melainkan harus kita pahami, renungi, dan praktekkan secara bersamaan dengan jalannya cerita. Dan beruntunglah siapa saja yang tahu rahasia ini karena apa? Banyak pemain drama yang tidak tahu dia harus berperan apa dalam hidupnya. Ya, kados lucu kados misalnya wonten napa nggih wonten film napa sinetron napa niki aturane berperane dados niki tapi mboten ngertos akhirnya nggih salah peran. Kados misalnya pagelaran wayang kok dalang umpamikeun kok si Petro dadi raja napa Gareng dadi raja napa Bagong dadi raja niku kan saesune kan nggih nyalai peran kan ya, tapi akhirnya nggih nika namung damel gambaran kemawon, damel tulodo kemawon. Kita ya menika damel tulodo supados kita saged memahami tentang di menika rahasia-rahasia menika supados kita saged napa paham kita menika berperan kedah kados pundi menawi sampun mangertosi rahasia menika kan kita sampun boten bingung malih nggih. Untuk itu marilah kita sadar dan bangun atau bangkit dari tidur untuk segera ambil peran yang seharusnya kita mainkan sekarang juga. Nggih. Kados kula misalke nggih niki contoh umum mawon nggih. Misale kula
nggih. Medamel misalnya makarya kulis rabutan nggih. Nggih tindak mawon kulis rabutan nggih kerja napa mawon nggih ngoten niku mawon. Tapi nek masalah berperan sampun di ranah batin nggih benten malih. Berperane dados sinten mengke kita piyambak ingkang mangertosi. Sedaya wau kan wonten sampung rapete kalih nggih menika perane nggih menika saking dasar riyin nggih menika memayu ayuning pribadi. Salajengipun memayu ayuning keluarga, memayu ayuning sesami atau bebrayan, memayu ayuning bawana. Menika kan kados saged dipun wastani nggih peran kita nggih menika harus mengerti sejatine diri kita rumiyin supados kita saged berperan ingkang saestunipun. Berperan sebenar-benarnya yang kita harus perankan. Bukan di sana atau di sini, bukan di sana atau di situ, tapi di sini. Karena sesungguhnya lah hidup itu terjadi di sini saat ini dan di tempat ini. Oke, menika nggih. Kita ulangi malih nggih. Untuk kita meraih sedaya wau nggih menika untuk kita meraih sedaya wau nggih menika monggo kita sadar, kita bangun, kita bangkit saking tilem nggih menika segera ambil peran yang seharusnya kita mainkan. Jangan tertidur. Sekarang juga kita harus bangun, harus bangkit. Harus tahu bahwa kita bukan di sana atau di situ, tapi kita ada di sini. Karena sungguhnya lah hidup itu terjadi di sini, saat ini dan di tempat ini. Karena kita adalah pancel. Kita adalah pusatnya sebagai pemeran utama dan selebihnya adalah cuma mimpi-mimpi atau bunga tidur yang tak berarti. Ngoten nggih. Para kadang sudesna. Ngapunten nggih. Namung niku ingkang saged kula aturaken berbagai informasi menika. Ngapunten mbok bilih atur kula boten meranani penggalih nggih. Kita namung berbagi sharing mawon, berbagi informasi kemawon. Boten wonten tujuan ingkang ibarate kok merasa sok pinter, menggurui napa pripun. Kita berbagi mawon lan yang paling utama nggih menika kita damel hiburan supados saged napa silaturahim kita saged sinambung kanthi raket nggih menika memayu ayuning bebrayan. Lan menawi pesenipun para sepuh, para waskita nggih menika pesenipun ampun ngaji lewat internet. Nah, misalkan kita pengen ngaji hidup napa malih sampun ranah batin, kita kedah dipun bimbing dening guru. Kita harus saged meguru supados kita saged mangertosi hakikatipun ngantos paling dalam. Nggih, ngoten mawon nggih. Para kadang siswa sedayapun ngapuntene nggih, nyuwun agung pangapura bilih kata-kata kula, tetaturan kula ingkang boten meranani panggalih sedaya kadang siswa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu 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 sagung dumadi. Aku tenenge matur nuwun.